500 wis cukup ji loro telu papat 5 6 7 8 9 10 pas to 50 ping 10 500 jajal 250 iki mosok kene kono ilang aman masalah iki upamane kurang mulai jangkrik sering wis enek kurange nggih apa nih nek kurange engko tak tambah ora nek kurange wis ki aman iki tak toto lah iya tak toto ndang mudhun kono ndang gawa mulih tak go mulih keluargane dikabari wis tak duduk sak sumur nang Rembang wis kuwi tak gawe sumur aja lali toprak jeruk ya kabar ya tak kabari kabeh wis tak duduk sak sumur wis santai wis mudhun aku meneh ki nek sok neh ki pamane penonton sing durung kenal-kenalno jenengku. Sapa, Cak? Aku Percil, anak buah Kapolres Arif. Sing durung ngerti ya, sing durung kenal-kenalno. Sapa peno? Ya iki lho. Si Slentem areke Bapak Yuhronur Effendi. Sandalku keri. Oh wong edan. Oh jarene dijak ludrukan kowe. Ning aja sok gampang dadi wong iya Kang. Lamongan. Iki koncone Pak Predi. Sebab apa Percil iso ning kene? Sebabe apa Kang? Mergo awakmu wis dadi wong Lamongan, wis dadi dulur kentele wong Lamongan. Dudu. Sebabe apa? Pak Predi pinter ngenyang aku. Ya paling gak silaturahmi. Silaturahmi nomor 1. Dulure masyarakat Lamongan. Sing penting rene mulih gawa dhuwit. Aku engko gak gawa dhuwit. Lah terus wis tak utang. Iki kabeh masyarakat Lamongan. Iki dina iki hari jadi Lamongan. Sing kaping 457. 457. Papat tegese apa? Papat kiblat aja sampe mlumpat-mlumpat karo garis sing urip kudu lurus manembah mring Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh iya. 5 aja lali Pancasila tetep digondeli minangka dadi warga negara Republik Indonesia NKRI harga nomor 7 entuk pitulunganing Gusti Allah warga masyarakat Lamongan lan sak pendhuwurane sak masyarakate kabeh dari atas sampai ke bawah amin Allahumma. Wah pinter kowe. Aku lek ku ngapalno ngene iki 2 dina wingi tak racik kok. Rarugi engko Pak Bupati nambah ya dhewe. Dan ini kalau dijumlah 457 jumlahnya 16. Apa 16? Menanamkan jiwa berkelanjutan yang jelas berawal dari Lamongan. Lamongan kondang le. Kondang. Enek sego bonang. Boran. Apa jenenge? Boran. Sego boran. Ape mangan ameng-amengen nyawa. Lah kok iso? Pinggir rembang. Lan Lamongan wis terkenal sak Nuswantara sak jagat donya. Apa? Ning ngendi-endi mesti pecelan Lamongan. Iya bener. Ngerti ngono. Mari sambele Kang, sambel Lamongan. Wah, koyok remason. Pedes e. Ya kudu pedes. Ya. Yen iki dadi
Dadi opo to jane asline dhewe? Awak dhewe iki Lamongan iki identik Aku biasa ngene iki metu nyanyi, ngobrol. Lah kok kon dadi koyo ngene ora tau ludrukan lah. Ya ora apa-apa to Kang. Drama Soka ini kan perpaduan semua drama Cina sing apik CEO. Awakmu apa pantes dadi CEO? Keluarga Broto aku masamu padane Iki awak. drama Soka perpaduan dari segala drama di Indonesia. Berarti ini digawe kekinian. Kekinian, Iso. lodrok mlebu, ketoprak mlebu, janger mlebu, sandiwara mlebu, apa wae mlebu. Sing penting aja Kapolres dilebokne kene neh. Sebabe apa Kang? Bayare ra kuat ketok ya. Ya, jaluk dulu. Mosok Pak Kapolres bukan dapuk. Coba dandan nadanya kalau emang drama Soka kita buat yang kekinian. Nadanya C, Kakak. Oke. Coba yang bisa nyanyi, kita nyanyi bareng-bareng sebelum ini nanti ceritanya kita mulai sampai awal sampai akhir. Oke. Niki mangke kula manut penonton. Niki mangke dibuyare jam pinten? 11. Apa? Subuh. Piye Kang? Lah sampai subuh ora aku digawa ambulan kae engko asline. Gelem cakeme percil Lah bosok. kok awakmu tawa lho ya kono jawab. Ya gak apa-apa. Los. Pokoke penonton sik utuh awake dhewe mesti ndang buyar. Iki pokoke awak dhewe buyar ngenteni enteke solare genset. Ya, lho, ya bro, bosok nang cangkemku. Angger arep entek dijok panitia. Ya, bener. Kangen suarane kangen guyune sing bisa nyandeng mung bisa nyawang riko hangson neman 3, 2, 1 bareng-bareng masih bersama drama Soka Ciba apa? Oh beda hey yo hey coba kita kompak ya Ciro lu hey oke yang sini kompak Ciro lu hey ayo sebelah sini kompak ya Ciro lu oke sini Ciro lu oh pinter Ciro lu Ciro lu Piye? nggonmu itu tuwek-tuwek ora iso. Ora masalah no Kang. Mas yo tuwek tetep semangat. Mas yo mak-mak, bapak-bapak, mbah-mbah. Iki ya, bendina dijajal. Wis aku tak iki wis. Iki kamera iki rene iki grupku iki. Iki sakjane grup. Batese kamera kene. Ya, oke. Ya. Kuwi kono grupmu. Oke. Alah ketuwek tuwek kok iso nyanyi. Mak, anu tolong nganggo fresh care sih ben saya. Contoh Lamongan kayak gini. Yang sebelah kanan Bagong mana suaranya? Lamongan bro dilawan. Kuwi lagi sakmono. Nggon aku lho nganti jero-jero kantor kono melu bengok kabeh. Lho, sampai belakang iki, sampai sing nyopir ambulan kayak melu bengok. Ora percaya? Iya jajal. Yang sebelah sini mana suaranya? Tolong mohon maaf, kanan panggung jangan sampai kalah ya. Mohon maaf ya. Nanti kalau kalah saya izin, oke? Iya, Oke ya, yo. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang apa? Tangan hore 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 hore. Hore. Hei, sekolah tanganmu. Hore. Hore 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 hore. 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 Tepuk tangannya mana kanan Bagong? Wek sing buri tak sepodok. Ngono mbok pamerne aku. Lengan iki lho, lengan iki lho sing sebelah sini, sebelah kiri sini grupku. Oke. Sana bilang hore, kita bilang ayo, oke? Bilang apa? A? Oke. Ayo, tangannya di atas semuanya. Grupku tak sepodok. Grupku. Kanan, kiri, pengen melu aku. Kanan, kiri, kanan, kiri,
kanan. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang ayo. Apate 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 masih yo tuwek-tuwek iso-iso ngerti ora grupku wah aja guyang-guyu ngamuk kalah banter. Oh tapi jangan sampai kalah. Mohon maaf ya. Tolong ya. Tolong ibu-ibu, bapak-bapak ya. Kita harus kompak, oke? Boleh ya? Kompak ya. wis to riyen Ngomong yo jaluk mobe. Tak turutane yo. Aku ora sing penting kowe bahagia. Terima kasih luar biasa kanan Bago. Lah sing keplok semono tok. Yang sini masih semangat. Are you ready? Arep jenenge tun nek betul ready. Kuwi maksudnya siap ngono lho. Tepuk tangannya mana? Aku mari ngene. Sebelah sini. Aku mari ngene mudhun tem. Nyapa? Udung coklat titenono kowe ra. Ya sabar nang kuwi grupmu. Lah iya. Kok nyapa meneng. Yang sebelah sini sudah ikut-ikutan tangannya di atas, kita bikin beda lagi, oke? Semua kakinya di atas. Yo jelungop. Oke. Yang bawah HP-nya dikeluarkan. Oke. Flashnya dinyalakan. Flash. Senternya dihurufno. Oke, lah kayak iki, ya. Kayak yang belakang itu. Oke. Nah, seperti itu yang orang mikir bawah tenda itu. Ayo, flashnya dinyalakan. Goyang kiri, kanan, kiri, kanan, kiri. Siti, kowe grup putih. Grupku delengan tak kompake. Lho, sampai sing ning jero tenda kae. Kanan, kiri, kanan, kiri. Wong kok ngene kok diban. Wah, tak kok ora kowe kesetrum dasmu. Saing ke yo mesti tak oyak aku yo mong Gak sa nyanyi ngono. Gak apal. mencintaimu. Gak apal ngono, gak apal. Ku berharap engkau di hati hanya ada. Suaranya mana? Yo. Ayo, ngejak piye nek pangga tak. Saya tak pikir sik. Heeh. Potemu ngirono lho, nyapa to kowe kula grup. Pangga tak turun dulu. Makasih semuanya. Kapsia sisi. Ayo ngejak apa? Oh, nggonku nek sing ceblok kita grotok. Grupku nek sing ceblok. Gila. Gila tenan ya. Iki mesti kompak. Lamongan wis tak. Iki lagi mesti gak kompak lagu iki. Yo, Lagu apa? kaping telu asih ing bocah. Bisa. Uga marah. Bisa. Oke, santai. Uga kaping telu ing bocah. Uga marah. Uga gawe kaping papat. Duar. Sing ngono. Kaping papat. Gak nyanyi belas. Ngono kok jari apal kabeh. Iki grupku delengen sawangan. Iki anak soleh-solehah kabeh. Iya. Selawatan to? Iya. Allahumma sholli ala Muhammad. Aku ketoke milih grup kayak kleru milih grup aku. Nyapo rapal gua ngarep bareng mau nyapo.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ngerti? Kuwi lho Yu Siti wae. Aduh ke grupku. Sesuk golek aku ning mburi ayu rasane ngarep yu. Nyapa kok iso nesu-nesu ngomel dhewe. Lah kok Iki lho sawangan. Iya, iya. Nggo contoh iki grupku. Iya. Kaping telu ing bocah uga marang ruga gawe Tontonan. kaping telu ing bocah uga marang ruga gawe kaping papat kaya padha ae. Kaya padha ae. Hup. Sabar ya, Le. Alah mbuh. Kok jare apal? Selawat iya. Sallallahu Nabi Muhammad sallallahu alaihi buanter kaping papat. Padha. Padha. Kuwi dulure sing melongo niku. Walah tibake mae to. Padha ae. Wong sing penting ki ora usah kuwine. Piye? Sing penting awake dhewe ning kene ngibur piye carane masyarakat Lamongan sakmene mbiyane kuwi seneng, ora stres mikirne Bang Mekar. Kok iso tekan Bang Mekar kuwi. Mesti pokoke gak stres ngono lho sing penting Oh, iki. yang penting dalu menika malam hari ini mereka bahagia. Hari jadi Lamongan ini digawe sing paling seneng. Karena mensana incorpore sano. Apa neh iki? Di dalam jiwa yang sehat terdapat tubuh yang kuat. Ya, Ngono lho. bener. Mudeng ora? Iya sanu bener. Lah iya. Dadi awake dhewe sing penting awake dhewe kene iki menghibur. Menghibur Permintaan apa itu permintaan teman-teman kanca-kanca Dulur-dulur dulur-dulur semuanya. Lamongan kuwi permintaane apa awake dhewe iki kudu iso nuruti. ngladeni. Ah, Paham ora? Wong godhong telo ae iso mlegakne weteng apa meneh awak dhewe ning kene menghibur. Iya ta? Apa neh awake dhewe ning kene iki luar biasa meskipun grupku Ora usah dibakas grupku sing penting persatuan dan kesatuan untuk Lamok. ya kuwi lho karepku ngono kuwi lho Le. Wah, iya, sing penting Pemene nyontoni, ibu-ibu nyontoni, sosok ki saiki ki angel. Angel piye? Dadi wong lanang ki angel. Loh, angel nyapa wong lanang dadi karek dadi wong lanang lho Pak, mergawe, mulih mergawe duit enekne ngono tok lho. Lah iya sing lanang isuk megawe, sing wedok senam. Oh, Aku nglakoni ngono. aku dhewe yo mumet apa ngrasane Lah iya. kuwi. Lah iya mang mula kuwi dadi wong wedok ya angel lho Le. Wong wedok angele apa? Angel wong wedok lek sik pertama sik perawan sik urung rabi, wah koyok-koyok. Wuh, iki bangkeane kaya gitar Spanyol. Bahasan wis metu loro. Yuh welute gedhi-gedhi. Tapi sorone sora wong lanang rekoso wong lanang. Kok iso? Kawit cilik kuwi wis wareg senen anak wareg amukan. Diamuk. Heeh. Diseneni. Diseneni. Kok iso Le? Isik cilik diseneni mae. Sekolah seneni gurune. Bareng dewasa pacaran seneni pacare. Mergawe diseneni bose. Mati seneni malaikat. Iya anjane abot. Lah iya. Aku ya abot nglakoni dadi wong lanang. Mang mula kuwi awakmu ya ngono kudu sing sabar, kudu sing sareh. Paham ora? Iya. Agak maju ke depan. Sampean ya kudune sing sabar Iya, sekarang. padha, Wong padha. awak dhewe padha dadi Iya. korbane wong wedok. Ngene. Malah guyu wong wedok-wedok. Kowe penak kakek-kakek. Apa meneh iki harine ngepasi bar Idul Kurban. Walah Idul Adha. itulah dahi sing akeh sing sapi lanang ya Le. Wah, mesti kok. Sebabnya apa kok ora wedok ya? Yuk, jangankan yang perempuan, pokoknya wedok aja kok mbok kon kurban, Pak. Ngaku salah ae ra gelem. Oh iya bener. Rodok maju Le. Rodok maju nembang sing Nggih apik. napa mboten, Bu? Karena hidup wong wedok selalu benar. Aku mau ning mburi ya ngono. Salaman karo ibu-ibu. Piye, Pak? Salaman ning mburi mau wah beda-beda wong kene lek salaman. Iya. Lah nggonku lak biasa ngene tok. Lho Mas Salaman, Percil. iya. Aku Umum ning malah. mburi gak. Mas Percil dugi pundi kropyak-kropyak. Lah sebabnya apa kok iso ngene-ngene? Gelange sampe teko kelek ngene lho. Oh, wong wedok ngono kuwi. Aku wis mikir, waduh, iki mesti ini bojone tertekan iki aku ya ngono pikir aku. Dadi Sesuk bojoku ya takon ngene, tak wene gulang nganti tekan Alah sikut. apa kenek bojomu kiting ngene kok.
Ora kena. Bojo iki mbok diopeni kaya ibu-ibu ngene iki lho mangsamu. Wong bojo cilik awireng. Cilik awireng, penting kan ngentutan, Pak. Lah alah nembang sing apik aja nganti. Sampeyan kuwi kaya ya ora, nembang sing apik le. Nyanyi ijen solo sing apik, sing kepenak ibu-ibu ben trenyo. Oke. Ya ora. Nadane. Khusus ibu-ibu. Kowe jane penyanyi apa pamer buta karo Mas aku. Ya iki setidaknya kan ambil suara Ya, supaya lega, kita harus diam dulu. Iya iya iya. Nadane apa? Nadanya mayor aja. Mayor. Oh Bunda. Nah, Bunda, karena yang di sini banyak emak-emak. Oke. Bapak-bapaknya nggak kelihatan karena mereka tunggu parkiran. Siap siap. Ben gak bilang montore. Nembang. Iso nembang ya? Bisa Bunda. Oh iya iso. Bunda. Suara wedok, suara wedok. Oh, beda ya. Bunda. Iya iya. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Donga sik ben selamat dunia akhirat, Pak. Iya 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 bener bener. Ngenteni to. Iki lho nyanyi apa? Nyanyi kok malah Iya, iya. men. Bunda, engkaulah muara kasih dan sayang, apapun pasti kau lakukan untuk anakmu yang kau sayang. Enak. Tidak usah tepuk tangan. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Alah. Sing duwe ning mburi, Mbah Ron ning mburi. Ayo, tak kendangi. Deng digedek digedek tak dilundung deng. Bunda, bila tercapai cita-cita, nanti aku akan kembali. Kleru lagumu kleru. Kleru. Padamu Ani kuwi. Dah lo kleru ani. Saya Pak. Awakmu ganggu lah masalahnya. Ya ampun, Pak Slentem, lah kok Bunda kok ani. Piye to, Pak? Cil. Jajal to. Rungono to. Lanang. Bunda, engkaulah muara kasih dan sayang, apapun pasti kau lakukan untuk anakmu yang kau sayang. Bener. Bener. Terus. Bunda, bila tercapai cita-cita, nanti aku akan kembali padamu. Ani, sabarlah sayang, Batangku pulang. Piye to, Pak? Kok dadi ani to, Pak? Kono. Hop. Nadane. Bismillahirrahmanirrahim. Iki khusus ibu-ibu. Wes terus no. Untuk ibu-ibu khusus. Khusus damel ibu-ibu sekalian. Tolong didengarkan. Karena ini pasti ada makna tersendiri. Oh, kakean. Lor cah kok akeh men to kamu. Untuk ibu-ibu. Pindho ae terus aku. Oh, pindho ae. Ayo aku langsung aku. Loro ati. Tombo ati. Alah meneng to. Umume tombo ati. Wis to kono kowe. Loro ati. Tombo ati kok loro ati. Iku limo perkarane. Tombo ati, Pak ya.
kaping siji roh tangga gelange gedhi. Oh iya, masuk loro kuwi. Kaping loro diselingkuhi bojo. Sakit tadi. Kaping telu sing lanang elek sing wedok Ayo, lagi lipat loro. kaping papat ora duwe dhuwit pacar minggah. Kaping lima duwe entek diapusi rondo. Janda pirang lho, Pak. Salah sawijine mesti tahu ngelakoni, kudu sing sabar reng sabar stres terus mati. Aku tak ngomong ngiri-ngiri. Weh, tipis. Ibu-ibu yang di depan tolong dengarkan cangkeme percil. Nak bojomu wong lanang ra duwe duwe aja kesusu tuku gelang. Lara pengen bojomu pengen ndang stroke. Wes kudune bersyukur oleh duit sakmono, ora usah mondo-mondo dadi wong sugih. Enek tanggane tuku apa-apa ora usah panas, lah pengen panas mangkring ngon dhuwur kompor. Contoh kaya aku ngene iki. Aku saiki nyambut gawe kaya ngene iki, sesuk isu duit dijaluk bojoku. Aku ora ngomong ya awakmu, aku jalane curhat asline. Malah curhat. Wong lanang kaya aku ora piye masamu. Nyambut gawe mbok guyu. Mulai duitku entek riji. Sing sabar. Ngono lho jare tuku. Aku lho sarung sitok lho ora tau ganti wong wedok daster lu kok 10. Yo rasane mon. Udung esule kok 10. Enek sing pink, abang, ijo. Sing sabar. Aku wis songkok sitok sampe buluk lho ora tutuk-tutuk. Sing sabar. Padahal sing nyambut gawe iki aku. Ah, Sing sabar. kaya ngene wis sabar-sabar menut. Ya cendas kowe. Aku kaya ngene, ngono lha budal mancing ora oleh jare wedok opo lho. Ape mancing cangkruk karo kanca-kancane lho kok ndak mulih. Sing sabar. Krek. Sabar Pak. Wong lanang yang ngono kuwi Pak, pancen ketoke blegere digagah ngene iki tetep kalah karo wong wedok. Sak dhuwur pangkate kaya apa, gagahe kaya apa tetep kalah karo wong wedok, Pak. Mergo wong lanang iku tugase ya karo ngono kuwi nyambut gawe karo meneni dhuwit. Tenan, aku dhewe yo trenyo lho, Pak. Apa tak paribasakno kuwi wong lanang kuwi mergawe kaya tuyul, Pak. Ora kaya tuyul piye? Ngene iki tekan omah dicolone kon golek dhuwit, entuk dhuwit mulih dhuwite dijaluk dimiki. Ya to, bar dimiki dicolone golek dhuwit neh, mulih dhuwite dijalukne dimiki neh. Ngono terus arep metu mulih digondeli, Pak. Arep kumpul kanca gak entuk. Kowe ki lho nyapo. Aku ngewangi awakmu curhat nangis. Kok nyapo ngewangi aku. Ora tak banget, aku dhewe yo ngrasakno. Masalah kowe iki dhuwit angel. Diome jamoman masalah dhuwit kowe gak ero, gak duwe dhuwit to kowe saiki. Lha piye kok, Pak? Cerita iki mulai cerita. Mulai cerita. Aku tak nangis ya, Pak. Alah wis ora usah nangis. Aku kelingan bojoku sing awireng tapi galak lho, Pak. Sing sabar. Innallaha ma'as-sabirin. Ya, paham. Artinya golekno ning Google timbane aku kleru. Wong sabar kekasih Gusti Allah. Cerita. Kowe kene opo? Jane Aku ngerteni nek awakmu ki lho dibingung. Anu HM Sakirun karo liyane bentang munggah. Rupane lho kaya luwak ning ngomong ngono kuwi. Sakjane Kang. Aku ya mumet pikirku. Rasaku kaya bingung atiku. Berarti kowe kenal. Lu kenal Veronikaku. Veronika yang Om Strom, puanak nunaniku. Om Strom yang biasa tambal jalan lubang tuko. Bukan yang itu. Tapi Mama Maria pun suami. Ding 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 bukan yang itu. Tapi Mama Maria pun suami. Aku apa bukan Yang itu. Lah ora apal kowe. Saya kenal dulu Veronika dulu. Dulu dasmu. Apal ora. Dia mau mama suka laki-laki bisa Bahasa Inggris kecil. Coba satu kalimat bahasa Inggris. No semua. Bluetooth device. Terus Alah,
pas aku. Sing penting ki awak dhewe mlebu ning cerita awak dhewe. Kowe nek opo? Aku kan betina untuk jajan. Lah ya ngene lho, masalah kowe ngomong ora, kowe utang sapa? Aku yo utang orang tua satu kae to. Duh, Wong tuwek. kae iki maratuwaku. Ceritane Maratuamu. AM Sakiro ini maratuwaku. Lah piye lho kan maratuamu yo padha karo wis anggap Gampang. Piye? Maratuamu ku yo maratuaku dhewe. Sebab bojomu wis tak anggap bojoku dhewe ngono lho kan. Soale awak dhewe kan dulur to, apa-apa berbagi. Ah, biasmu. Bosone kancan gerayan kok piye kok. Awak dhewe kan sedulur Sinara Wedi. Ah. Jadi awak dhewe ada aku, ada kamu, kita saudara, selalu bersaudara. Anakmu ya anakku. Maratuwamu maratuwaku, bapakmu bapakku, bojomu ya bojoku. Ya ampun. Mbok rusak bojoku ketok. Tak bacok biasmu. Enggak, Kang. Aku ya sebab yo kae sing iso tak sambati kae. Kowe utang piro? Kowe wong kae iki gampang melas mesake karo wong sapa ae. Ya akeh Kang, wis atusan terus sampe dina. Wah, Wis Mbok yuta, opo? wis yuta-yutanan. Wis ngene, ditata. Tiambre kowe engko dhuwitmu balik. Tak. Lah piye to Kang aku kon apa? Wis to menengo cak. Aja aneh-aneh lho. Wis to ning kono nyanyi. Aku perasaanku gak penak lho, awakmu anggere wis to, ngono wis gak penak lho. Veronica Veronica yang Om Strom anak nunaniku. Om Strom yang biasa tambal jalan luang tukang. Nyapa? Apa? Awak dhewe iki lho. Golek sego boran. Golek solusi piye carane utangku iki lunas. Ning mburi panitiane nek kelepon tok. Ya masih ya klepon piye carane? Apa mbok dol klepon? Ora. Tonton. Pancen setunggal nyuwun solusi niku tenggene Mas Percil. Kudune sampean masalah napa? Morokme Mas Percil, mesti solusi mesti bakal ketemu. Duwe utang, moro ngene Mas Percil, solusi ketemu. Bojo ilang, pacar ilang, moro ngene Kakang Percil, mesti entuk solusi. Tenan. Mobil digawa wong, motor digawa wong, moro ngene Kang Percil, mesti dia yo melu nangis. Nyapul. Oh. Aku mau jak mergawe sewan terop. Lah cecerewet cangkemmu. Lah iki nyapa? Wis to. Kang kok telu to, Kang? Ki ngumbah mayit ben penak. Ya aku ngono. Lah aku mau ngumbah mayit terus. Lah piye to? Kowe pengen kowe timbangane di penjara lho kalau dilebokne aku lho di penjara ning Bokong wis kapok aku. Kowe di penjara lho anu kowe. Penjara kok dadak ning luar negeri nyapa? Kowe tok-tok mati. Ya. Kah, wong loro pengen waras urip bukan mati. Timbangane dhuwit dijalukne pekok. Kene lho wong gluntung kene lho kok oleh dhuwit. Wong mati iki piye? Wong mati kuwi piye? Ora ambekan. Ora mati. Wong mati ora ambekan. Ki engko aku tak nangis. Kang, dasku. Goblok. Nanti dibalet. Wah, kaduan. Ora tau. Kaduan. Ya, kowe pokoke tok mati. Engko lak HM Sakirun rene. Ya. Marata kurene tak omong aku engko nangis. Kowe mau meneng wae. Aku Sing penting enek dhuwit. aku meneng. Wis to. Kowe manut awakmu ya. Wis. Sampeyan iso nangis ora? Iso. Piye? Veronica. Mosok nangis ngono ngaku. Sing wong budaya iki beda. Budaya iki Bablasen. bablas. Sorry bro. Latihan sik ya. Lho, lah kok metu. Iki jokno. Miku. Wes, lek ditata ngene pokoke kowe meneng tok. Iki nyapa? Penyapa? Nangis, belajar nangis. Aku sudah tau nangis, Tem. Nangis ya nangis. Kuwi nangis apa ngundang bledek? Aku ki sudah tau nangis, Bob. Suwi ra tau nangis. Nangis ki ya ngene iki lho, Pak. Iya. Nangis orang ora tau mbadhok kita nangis mung ke rumah sakit. Nangis wong rasa ya ngono kuwi ta. Sis, Rasa kerosan. Alah. Diatur kakange angel men. Sing penting cair, paham? Paham. Meneng.
Aja nangis. Aku melu trenyon awakmu. Nek koyo ngene urip budap. Ini mesin. Nek wonge teko, aku iki kaget. Apa nek ora ibu. Aku dhewe selama tak apa iki lak iki wis rasa dolan kesetrum dasmu akhirnya kesetrum janji. Kowe iki nyanyi apa? Veronica. Aku nangis, kancaku mati. Wis mat. Urung wis. Wis mati. Wis mati. Ya wis. Loh, hei. Ora mesakne. Iki ra duwe apa-apa. Kaget aku. Iki mati ora duwe apa-apa iki mesakne iki bocah iki. Iki ndi lho? Angel. Gelip. Wong edan. Mungkin iki mana. Denok kekelen. Aku. Nah iki tenanan. Aku iki pada kiron. Iki mati pada kiron. Iki kancaku mati lho pada kiron. Iki lho. Iki. Oh balik neh. Alah. Ngapine nangis ora? Jane arep nangis aku. Iki mati. Balik neh. Alah, garek metune tok bolak-balik. Iki mati lho, pada kiron. Iya dek percaya. Iki lho. Oh alah. Gemik kae. Mau mati ya. Aku malih kaya anu Apa? pangan telek dus. Wis rindel. Sing mati Iki selentem. Sopo Selentem. Ya ampun. Napa iki? Lah iki cakin diutang aku akeh nek mati ngene iki terus Mati keterap becak. Walah lele perumahan rong lunas kok modal. Anake lagi 2 wulan lagi 2 wulan kok keplindes becak. Mati ndase tok. Ndase keplindes terus sikile pedhot. Heh? Masih keplindes becak terus keterak bledek dot pecah. Iki wis ora. Ya wis ora enek no mayite renek hancur no. Iki mau tak lem LT-ku. Akhirnya tumpuk neh. Oh alah banget. Iki tenan. Iki aku wis ora duwe sapa-sapa. Adem to kan. Iki ndase mau pecah, iki pecah. Wah. Meneng. Muni lara jenenge. Walah totem temironge dawa merah. Lho sikil ya, Pakde? Sikil. Sikil ta? Sikil. Oh, sikil apa iki? Asam urat. Sikil Aja omong ae. Aja omong ae. Terus iki pemakamane aku sing bingung. Rasadi. Loh, iki demite jin setan priprayangan lelo Banaspati. Rasah dikubur. Loh, tukokno karbit adai glangsing dimbu ae. Loh, lagi menungso apa banana? Iki engko terus piye carane iki gotong Keluargane iki omahe ndi? ora enek. Masalah iki dek wis
Aduh. Nek ta. Coba lu kuwi. Kuwi kok lak sampe ndase meletos. Walah. Aja batuk. Mati. Gawa muleh. Oh enggak iso. Iki sing gotong angel iki. Butuh wong aku. Ora duwe dhuwit ra Kowe kancane. Aku wong tuwa. Nggih, nggih. Aku ki pokoke prinsipku ki lamongan. Lah kuwi apik. Mong ki momong. Mula penjabat Lamongan ngampe rakyate atine apik-apik momong ning sapa wae. Lagi yes pokoke Mergo kuwi keturunan Mbah Lamong ya Ronggo Hadi. Oh. Lah terus Padakne wong iki tipis. iki butuh wong digawe nggotong. Oh sono. Lah ya mesti digotong. Digotong rono butuh wong pira? 350. Piye? 300. Anggotamu kuwi ae mung kok 50. Wis penari, wis pengrawe. Iki 350. Iki gak digotong ngene, enggak digawe bandoso dadi dijunjung lho, dikoyok piring lho mlaku rono kaya wong slametan lho. Lah mbok diseret nganggo tampar. Lah ya mesakne Kaya sing mati iki kiai apa tokoh. Raine slendem sikile kaya kenal pot kene. Lho, mesakne engko lak sampe mambu aku ki mongan. Ya rasa golek wong, paling ora dipikul, nganggo pring. Nah, dikekne tandu. Tandu. Butuh pring pira? Ya pring 3 truk lah ndane. Kuwi kok tak gawe kaya anu lho, kaya gapura. Kowe arep gawe omah war Iki geng ngono kuwi ancane. pring kok 3 truk iki mayite. Ya lak pringe sithik, wonge sithik. Sementing kembang. Oh, kembang. Kembang api. Dadi ben ruwame engko sing delok. Apik. Ludruk. Percil ses cuwur ngono. Mlebu. Mai dilebokne Bleng sumete kembang api. Tuwur meriah. Kowe iki jane ngurusi wong mati. Butuh duit. Duwe ya duwe. Engko kowe blanja ning pasar pisan golek kembang. Ah, kembang. Morine. Loh, njaluk jin. Apa? Jin. Mbok golekno kaose tulisi Hello Kitty. Ora njaluk sing beda karo PD. Kok iso Gak oleh ya? Mori putih. Putih. Pirang meter? Ya sekitar 3 rol. Telung pis. Pis. Enek no kuwi 1000 meter. Enak. Aku nggo buntel kowe barang kuwi. Loh, nyapa buntel? Mayit sitok ukurane nek slendem cilik ngene iki gawe karo tengah meter Lah. sing dibuntel sikile ndase ben. Lah piye to iki? Ya ora oleh ngene. Duit sementing. Mesane lho. Wis sementing utange dilunasne. Ku timbangane iki metu dadi pocong saiki. Lho, Wong mati iki. Iki rasah Ya ya ora enek terkontaminasi. Lah ya Wis ora kecekel ning Jember, kecekel ning anu mayare pocong palsu. palsu. Aja percaya ning isu-isu yang tidak bertanggung jawab. Ya. Kowe jadi masyarakat kudu iso nyaring berita ning HP, berita hoe kuwi aja mung Hoax. Berita dangdut kowe hoe. kuwi rasahmu anu. Nyantai. Paling butuh wong papat dikei cah sitok, dikei 2,5 juta. Kuwi cah sitok ngusung 2,5 juta ambulan paling sing muwe 750 iki. Lho, iki mosok 2,5 juta. Susuk 45. Lho. Lha iki opo dhuwit 50 susuk 45. Ndak boye. Mosok gak cukup. Ora oleh kene lah. Tambah. Urung ambulane. Piye ta piye? Engko bandoso tak kene ndur ambulan. Kingko kowe engko iki nggo ngangkut slentem wis to. 10 juta. Kok sapa? Lho, ngenteni kok ketua DPRD karo saweran kok bupati to. Kuwi nyapa to kok ngomong saweran kene? Yes. Alah iki lho kene kok. Aja lak mung anu. Ya kene. Angel men tok ngetokne ngono ae. Nek 50 ping 10 500 wis cukup. 1 2 3 4 5 6 7 8 9
10 pas to 50 ping 10 500. Jajal lho, jajal. Jajal. Ki 250, 250 iki lho. Mosok kene kono ilang. Li 250 iki lho. Mosok lagi lu ngono ke silang kelakuanmu mbok marenono. Kalah remi ya kalah ning aja ngentiti ngene iki. Nyapa ngentiti kuwi iki lho, delok to jajal jajal. Balenono. Kuping murah marungokne. Balenono lak ngitung piye jajal? 50 ping 10 500. Ji loro telu papat 5 6 7 8 9 10 pas 50 ping 10 500 balenono alon-alone alon iki wis 500 lho lah ngitung alone lho jajal enek sing ganjel rumah saku jajal enek sing ganjel si loro lah iki loro wis mlebu lah iki lho bocahe kilo cahe sing loro dikene sitok loro telu papat alah nyapo papate ndi iki telu kok lah iki lho cahe iki lho cahe mesti ra tau gawe iki kowe ayo iki ndak kena 5 6 iki lho bocahe kene bocahe tak jikuke ora mau balekne iki paling nyelih dodik kowe yo nyilih Kapolres anyar tak pikir sing cik lawas mayar ewet anu komplitan Pak Kapolres lawas wis neng Polda uso aku mau ngomong apa Polda lha kono kleru kowe neng Polda saiki wis iki anyar wis nyah kabeh ya dan diangkut sun Pak wis ono engko didusi sing iya tak dusi maringe tak dusi banyu oli panta ben harum mayit kok didusi banyu oli ben lunyu rumah sam dusi duduh degan terus diweni kolang kaling seweger iki opo iki wong tuwek stres iki wis pokoke intine tem lho bablas gak ada pecah tem oh malah micak wes aman masalah iki upamane kurang mulai sampe sering wis enek kurange nggih napa nek nek kurange engko tak tambah ora nek kurange wis ki aman iki tak toto lah iya tak toto ndang mudhun kono ndang gawa mulih tak go mulih keluargane dikabari wis tak duduk sak sumur nang Rembang wis kuwi tak gawe sumur aja lali toprak jeruk ya kabar ya tak kabari kabeh wis tak duduk sak sumur tem wis nyantai wis mudhun aku meneh ki nek sok neh ki pamane iki ngangkut mayite kok angel meneh lah sing nelpon bocahe sing marana sapa kowe wis tau ngedusi wong mati apa ora? Urung. Ngene. Piye carane? Kene. Carane piye? Pamane kowe sirah kono. Kowe sirah. Aku ning sirah. Kowe lah, engko ning sirah engko lak dhek tinggal-tinggal. Ngendi ana wong mati bali neng wong donya wong kowe mangku sirahe pangkunen. Nah, ngono. Aku ngene. Ya lu iya ta, lah aku sikil ngeri. Ning sok-sok ki ya tangi lho manjet ki. Lah iya. Masalah iki aku ra yo. Medeni. Wis tok kenaan. Susi medeni Susi. Lah iya. Kok semen colot. Angkutan dirunggone ngono yo. Kok iso. Ono gletakne nah ditutupi wong ngono saruah ngono kowe wani apa ora ning sirah gak wani aku ning sirah lha sikil aku anu kowe dipangku aku kono sing apa tau ping keluar modal lho sing dadi iya ngono piye ndelok resik ana iki sikile gak dibubuti sik. Terus. Emang lha pene ngedusi dintuti
dhisik ya. Iya. Oh iya ya. Dipangku sing apik, dipangku aja sok dolanan. Iya iya iya. Ning ya sok-sok sing obah ki ora sirahe. Sok sikile, Pak. Masa? Diomong kok. Ya ampun, sok sikile. Aku rate apa? Lah iya. Ono. Ditutupi ya. Tutupi ra penak lah. Ojo kadek terus wong mati kok tinggo dolanan. Pun, sampun. Sekecon iki. Wis aman wis. Ning nek cara iki urip, mesti arep tak openi. Masa Tenan. lah kok sampe diopeni? Lho tak hadiahi dhuwit. Lho rene iki gak ditagih. Aja omonge dhuwite mung ning dibalekno sik. Masa ora percaya. Aku melu awakmu 12 tahun. Aku kuwi kowe iki ya gak percaya ning aku. Aku ya ora percaya ning kowe. Kowe iki ya ora iso. Arep percaya aku. Saya itu ikut dikau itu 12 tahun. Ya ora 12 tahun ya engko sik kok tetak. Mau balik apa? Salah kursi terang. Tenan aku. Salah kursi. Kowe ape diopeni tem? Iki jane mung etok-etok, mung etok-etok. Mung etok-etok wong kuwi. Apa iki jenenge? Mung etok-etok ora setengah. Tenan lho, Mbah. Aku arep pengen petuk bojomu. Matur nuwun anu diikhlasne. Bojo sing urung balik lali neh. Wis Aku wis biasa standar karo ngono iki balik kok nyapa. Ora iso. Ya tak hitung isik. Oh, ilang. Kok ilang. Engko mau mbok hitung saiki ra mbok hitung. Lah iya. Kang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. buat ikhlasne. Asale kok kene kok dibalekne rene. Lho, bojoku ning ngomah. Ele, Nggih, pripun? Moto prih kena sabun. Wonten dawuh katimbalan. lungguh sing Romo. penak. Iji. Dhuwur ae wong jenenge apa? Aturaken. Kowe iki arep nembang apa? Lah jarene toprak. Gak iso ta. Oke. Nembang mbok modern. Apa kicomania? Kicomania. Kicomania. Iki lho teko kene iso kicumani. Mbah, niki umume nek seragame ngeten iki. Ngatur. Nyapa anakku? Iki bojoku. Sing ora ngerti sapa nek kowe iki mantuku. Delok kursi kedem. Kangen nduk aku karo kowe. Nggih Pak, kula nggih Usur-usur jenengan lho Pak. padang bulan. Aja cerewet ae. Bapak. Aku arep takon karo kowe. Aduh, gojekan. Siji kok gak nurun karo makmu. Arep ngentut neh, pengen telu bakal. Lek mau pindho ning rai kabeh. Ora aku arep mentret. Dia mau tus ngono. Napa Pak? Mboten nurun mak. Kowe dirabi percil urung duwe anak. Makmu biyen ki bakul sego buranan ki laris serap. Ana iwak kutuk, ana iwak sili. Ya ta? Iya. Nggih. Lah kowe bareng melu iki kok malah bodho piye? Dirabi kuwi. Anjene tak goblokne bojoku. Ben ra njaluk dhuwit terus. Kowe aja omong nek rung tak jak omong. Nggih, Pak. Diomong meneng ae kok aja omong pokoke. Mulane jenengan ten ngriki kangen kali kula nggih badhe matur kali jenengan Pak. Nyapa kok arep mantur? Arep mantur? Mantur kuwi Matur. mantur. Matur wadane banyu. Matur. M. Lah apa ki losdol manuke ndangak-ndangak, manuke ndangak-ndangak. Kicomania. Manukku siap nembak kok ndangak-ndangak. Meneng wis tuwek ora roh. Tapi bapak iku anu lho Mas. Piye? Modern lho, aja mbok nyek kaya ngono. Perkara manuk ndangak wis biasa bapak iku. Peno ya apa? Biyen Masa jek iso? saiki kencing manis wis gak ndangak blas. Ya ndangakne ya telu. Ngene lho, Prop. Nggih. Kowe biyen rak takon terusne usahane makmu. Ya, usaha apa?
Bakul sego jaranan kuwi lho. Boranan. Boranan. Ya sego boranan disetelne jaranan. Oh nggih bener-bener. Angel wis tuwek. Lah kowe iki wong makmu Mbah lekmu si enek sekolah to. Dadi bumbu santen ke disatne welut iwak sili kuwi Utuh. bakar sik kutuk barang digoreng lagi dibumbon. Lagi ora. Lah piye? Santen ya to Jek Agung welut urip dicemplungne. Santen adem welut urip dicemplung. Dek iki tak siduk. Lah kok welute njongongok. Lah kok nyaporun ngono ya. Kuwi omong ngono ora tau masak kowe. Gak tau masak ya apa kan aku manut sampean lho Mas. Kongkon masak sak masak ya wis tak anu. Lah masa ndek kenane oseng-oseng sandal swalo. Pengen kurang pedes tapuk cangkemku karo sandal swalo. Oseng-oseng sandal swalo. Maju Piye, Pak? kudu diselesekne. Kayak maju sisih. Pripun? Niki Mulane aja pinjol. lho. Rumangsamu ku tanggungane Pak Kapolres tok apa piye? Jangan mudah. No, diadu domba oleh medsos. Berita hoe iki kudu iso. Berarti hoak. Aja judol ora oleh. Wah, diomongi ngeyel. Lah ya awakmu dio. Kowe kuwi lho. Ya kowe bareng. Lah ya aku barang. Bocah kok bareng saiki ngene. Gelem ra gelem kowe kudu budal. Ngono. Budal ning ndi? Lah sesuk ora tanggapan. Wong sesuk prei ya. Padha. Lho padha banter. Lah iya. Lho banter piye kowe? Lah ora ngono. Apene budal ning ndi wong wis ning omah wis Pak. penak. Pun wis gak usah kesuwen, gak usah ngongkon dek budal pegatno aku karo iki. Tak olehne koramil nduk kowe areke. Tenan. Gelem kula manut Ben. jenengan, Pak. Kowe tak rabekne oleh kantor. Kok iso dirabekne oleh kantor Koramil kuwi anak-anak terus apa? Mbah, anak-anak loreng bumbu. Anak-anak yo banser to le. Banser. Ya iyalah aku manut bapak lah enak. Oh, manut bapakmu ya bosok kuwi, Nduk. Ya buktine lho, dorong-dorong rabi sampean aku lho anake bapak, anake mak dodol sego boran, usahane kaya ngono wis. Lah usaha sego boran kowe pae pinggir embong, lah kowe tengah embong kok. Yo Ora teterak bis biasa. sabar yo elek-elek kaya ngene iki Mas ya kaya munyuk ngene iki bojomu yo. Lah kula sabar ya apa aku kurang nurut ya apa karo iki, Kowe wong wedok kaya apa? Wong lanang iki pimpinan rumah tangga mangsamu. Hei! Cangkeme Nesu. Bapak sabar, Pak, sabar, Pak. wong tuwek ning tengah ting brengok. Lah kuwi nesu kok wong lanang ya montap lah. Lha ya apa pancen tanggung jawabe wong lanang aku kaya ngene nuruti sampean kaya ngono, Kurang apa aku dadi wong wedok? Kowe lho ora tau umbah-umbah mangsamu. Mosok Lah umbah-umbah piye wong kathokmu kursi tok. Oh iya, Kok kathokmu diumbah kowe mosok arep ngetis-ngetis ngono. Iki lho yo masalahe sampean gak pernah mbah. Yo Kang yo. Resik-resik ora tau lho. Lho resik-resik gak tahu. Bojomu ki manggon ning kene alhamdulillah. Tak pengin melok nang Kecamatan Tawon. Lah tahu Entup Entup. mantup. Mantap. Mantap, Pak, mantap. Kecamatan Entup. Kecamatan Ngetop diem kule kok piye? Mantup. Menika kecamatan Niku namine Mantup. Mantup, Sanes Pak. Entup. Pak Camate namine Tawon Das. Yo gak. Iya aneh mosok mantep kok dadak ngono. Mantap entup. Nang gone anu Nduk. Pundi, Pak? Nek neng mantep gak anu nang aku lho, Kecamatan Dulure Bulus lho. Solo kura-kura ku lho. Selok Ura. Solo kura-kura. selok pura. Nang babat nang babat. Lho, Babatin apa? Babat Satsuwinton. ya enak paru. Kuwi enak Kecamatan Babat. Paru enak paru. Ngono paru-paru iki tak tulis ning kene jenenge apik-apik lho. Ngono. Lha kuwi Kowe iki karo bojomu sing deket. Ngono. Oh ya kecamatan. Aja ngempek pisah, najana irunge nyepor kaya bal poli kuwi. Kowe kudu deket, mergo kene enek Kecamatan deket. Deket.
Oh ya iso. Ngono lah ki tak cateti to. Kuwi anak kuwi. Daki Lah anane kula mboten deket kalian niku kan kepengin nduduki raine niku. oh iya, Lah kok iso duduki? kecamatan duduk. Nek gresik duduk sampean. Nek kene duduk lho. Neng pancene kowe iki kudu urip ki sing resikan. God-god nek kudan diresik. Aja ngampe enek peceren kecamatan peceren. Panggiran. Kecamatan Peceren. Tiran. Wis kene saiki. Kowe bocah loro duwe tanggung jawab. Wong ki nek wis wani rabi, nek wis nikah ki ya nyambut gawe. Mboten cocok niku Pak, mboten nyambut gawe kula ngalor ngidul ditagi utang. Dorong lek BRI, BCA, Bank Mekar, Loh. Bank Ciyut. Loh, Sembarang kalir niku. omahmu kan rame akhirnya. Ngetren. Rame bathukmu. Lah kene diparani Bang Mekar, aku ki ndelik ning guri lawang mayar sikilku ketok. Kiron mboten enten. Lah niki sikile sapa akhir aku nggih aku yo ngono kok. Kula dadas sesine lho. Ben dinten enten tiyang silaturahmi. Silaturahmi. Ya arep apa piye iki usaha, aja ngampek kenek judul, kenek Lah masalah itu kan ya usaha. Usaha piye? Isin Pak kula pun mboten usah. Isin tutupi kerasa kelaine. Rumangsamu mbah kono piye? Rukun to. Emang samu. Apa? Gimeh, bapakmu ning kene. Ya Pak ya. Lho bapakku ki sayang karo aku lah kok labi sampean niku dadi koyo ngene delok. Kowe nek ra kenek dituturi Cil. Iki cilik ta openi. Mau rabi. Kowe nek ra tresno karo iki balekno banyu susuku. Lho, sik to. Kowe lanang lakon kowe Kowe bapake kami aku ora ta? duduk lah. Lah aku kok Susui. sengkring-sengkringnya sing nyedot sapa? Ya wong wedok sing sengkring-sengkring iki. Rumangsaku. Sampeyan sing rukun kan. ngomong karo bapakmu wanimu. Aku wis gak kuat Mas karo Masalah sampean. iki paing aku wage. Dadi gepon. Gewing. Nggih. Aku perasaan bokongku kok gondal gandul ki nggawa apa? Kaya bar singis urung pedhot. Iki lho. Gondal gandul ning kene nak nampeki Pun. bokongku rumangsa. Mumpung jenengan ten ngriki wis aku pegatno karo iki, Pak. Wis Ya gak sing kuat, sabar Pak. to, ya sing bening pikirane yo. Aku tak delok sampean maneh, Pak. Walah yo. Sampean ki ya sing sabar. Sampean kan bojone kakangku to. Nek enek masalah ya tang. Bojone kancane dikirayan. Gak iso aku, Pak. Utang ngalor ngedem marani. Genel. Kijomania. Liwat tak cedhake rumangsaku nek trenyuh sedih tenan. Aku terus kon ning ndi to, Pak? Bapakmu biyen kuwi Maling. Iki disejarahi. Aku ora roh. maling. Oh, Nalika semono kuwi dheke iki ninggali pusaka. sapa? Mbah buyutmu biyen ki Laskar Diponorogo. Diponegoro. Aku omong apa? Diponorogo. Diponegoro. Lah nik piye to? Lambene. Sampeyan wau mboten ngomong ngoten. Diponorogo. Kalau sing Laskar Diponegoro. nalika semono ninggali pusaka. Lah iki arep tak warisne bojomu engko mbok menawa ning kutha praja kono iso dadi prajurit. Hah? Ya to. Kowe ra iso ngopeni bojomu. Iki ambakno ketoke kaya ngene. Oh alah. Mbahmu tukang parkir Iki biyen. pusaka aja ngenyek. Pusaka apa sempritan tukang parkir? Pusaka. Alah. Kowe percaya karepmu ora? Iki nek prit iso mati. Disebul prit wonge urip. Oh, berarti prit pisan wonge mati. Heeh. Prit pindho urip. Urip. Wah. Wis apik ya. Terus Percaya. nalika semono Mbah Buyut ki melu neng Ndarawati.
Sri Bathara Kresna. Dilakon apa? Dilakon apa tekan dindi kuwi Mas aku. Rusak lah. Kowe ngerti apa ora? He? Manutok ta Mas sampean dituturi bapak. Iki mbah iki dah. Iki tau stres. Stres bathukmu ki sida apa ora? Sida. Boleh. Elek-elek wong ngene iki wong tuwek lho, Kang. Iya. Sampean kudune manut nurut. Iki pusaka ki semprit wasiat. Lah sing iki tinggalane Raden Narayana ya Padmanaba ya Bathara Kresna titise Wisnu. Masa titise Wisnu kantonge Alfamart. Kan modern Mas yo gak masalah. Iki toko modern. Toko modern Alfa Kampret kuwi lho. Iya. Alfamart. Iya wis. Alfa Kampret kuwi ninggalke pusaka biyen nang epek-epeke Bathara Kresna kuwi jenenge Kaca Paesan. Kaca Paesan bener. Lah iki kena ngundolok sapa ae. Jane pusakane ora janji belas. Kowe gak sing dienggo rias ngene mau to. Kowe ngerti apa ora? Apa? Uripmu kaya ngono Prabu aku. Kowe wis ngerti sapa to sejatine percil? Sapa? Urung roh to? Urung roh. Nah, iki cekelen. Lah kuwi lho sejatine percil ki. Pengen roh sapa sejatine selendem? Sapa? Oh, Pak sejatine. Oh. Apa enek pusaka kaya ngene lho Mas? Iki pomo kowe apa kuwi kenek alangan ning dalan ana apa wae. Sapa sing gawe? Lho. Cilaka kowe mok delok kok kene ketok. Zaman modern wis enek sing jenenge CCTV kuwi. CCTV. Sing dipasang ning CCTV. omah iso mok delok kok CCTV kuwi lho. CCTV. Aku sama nek kleru cece silun. CCTV ada celete. Kuwi iki iso mok delok. Oh, dados nak menawi Kakang beton niki sapa wae Sing kadasen, sapa wae sing panungen gawa rene pamute. Iki cah loro to, Nduk. Nggih. Dadi arep piye? Ning kowe engko nek wis mulya uripmu, aja lali sedekahmu. Ngamal jamirah. Jariman. Jariyah kok jamirah. Jariman sodok. Rungokno pesene Iki kena mok nggo ora kowe iki sing nyekel Sapa? kae. Kula. Dadi nek kowe kena alangan sapa to lah? Engko nek wonge ngeyel. Iki aja meneh kok tumbak keris. Tembak laka-laka dibedil paribasane nisil. No, cokot jengklong demam berdarah. Lah kok malah sepele cokot Iki berarti piye iki jar. Aja rasa dijajal ning kene. Kongguri sing terakhir tangane ngatong. Tanganmu kuwi loro iki pusaka gawat. ula Jangkrik kaya ula. Aku wedi karo ula. Jimat lho iki Mas tampanono. Mas. Gak yo entuk dolanan ngonoan barang kuwi ngene putune digorene. Sampeyan niku padha gak nurut karo bapak. Lha ki nyapa kok dolanan ula-ula. Lho iki jimat. Wah aku wedi karo ula, dolanan ula-ula. Ket biyen wedine iki karo ula. Lah kok Ya wis, aku ape budal ana ning kutha Jermolem. rasa budal. Nduk, Nggih, Pak. kowe nek wis teko ning Kutha Raja, kowe engko ndang ngabari ngono. Ya. Ndang kabarono aku. Sampai lek wis teko kutha sukses mulya. Iya. Kabarono aku ya, Mas. WA-nen aku ya, Mas. Nomere apa ro? Ya sing sayang. Aku biyen nom-nom aku ya wis ngono kuwi. Ngene rasane iso empuk-empuk piye. Sampai ojo nganti lali karo Iya, aku iya, ya, iya. Mas. ya. Aku ora bakal lari marang sliramu, aku tak budal ana ning Kutha Raja. Iya, Mas. Bosok. Bosok kowe diambung Mantep kaya kontainer. Hati-hati ya, Mas. ya. Ya.
Tak langkai apa piye? Ora rasa. Nek kenane mbok rangkai metu ringine. Restune wong tuwa. Didongani. Nek iki dilangkai tak delok lho, kok enek ringine. Ringin napa to, Kang? Mbok nyenil. Lah wong nek lunga ki nek wong tuwa wedok sik ana ki biyen dilangkai Gak usah, telu. Lah wong wedok gak apa-apa, lah wong lanang gak usah. Lho kan wakile makku lho Mas, sampean kudu nganut yo tak. Ayo. Ya mbok menawa kowe pengen roh anu batu ABC. Wis Wis, Mas. wis ayo nduk. Sing hati-hati yo Mas yo. Ya, Pak, aku titip bojoku, Pak. Percil Nggih, Bapak. getih putih nyingkrih. Getih Getih abang nyimpang, getih ireng meneng. Nggih. Sak dalan-dalan muga-muga kowe ora petuk bakul. Lah terus piye to, Kak? Ora petok alangan. Terus kowe gak jajakne kancamu. Iya. Ya, Dik. Ayo nduk. Hati-hati yo Mas yo. Wis, ditidone sih. Urung. Alah apa neh? Kok nek aku wis munggah lagi deng ning. Oh, alah. Angel men. Kesusu. Kowe dhuwur, Prof. Aku tantingen. Percil, Iya, Bapak. percil. Bapak. Cil. Apa, Pak? Dosmu mana? Iya. Wis metu, Cil. Metu, Pak. Lebokno neh. Lah, Ayo Pak. Hati-hati yo Mas yo. Ya, Urung. alah. lah tekan ndi to, Pak? Gusti. Bapak, Percil. yang mlebu. Wis mlebu separo. Hati-hati yo Mas yo. Ya, Dek. Walah. Wis piye, Kang? Iki engko cerita dening awake dhewe. Pokoke aku manut karo awakmu iki wis tinggalane bapak. Aku mbarek peno. Wah, lodrok. Iya lho, Truk. Tenan. Aku mbarek peno, pokoke mlaku ana ing diparane. Engko enek apa mesti awake dhewe kudu iso jangkai. Sapa wae sing arep ngalang-ngalangi lakune awak dhewe. Tuh. Awak dhewe wis duwe pusaka. Iki Ya, pemain Del. kok tuwek men sapa? Iki tuwek. Wis sapa to, Kang? Mbah, Kowe kancane mau wae. sing jerene topan-topan iki. Nggih, Kanjeng Masa- Adipati. Iki ana bocah loro iki sapa? Coba takonono. Bocah loro, ora ono ya. Lho, mripate PC. Tuwek kabeh iki wong. Wis ketok nyetok ning kene lho. Iki. Oh niki. Iya. Cah cilik Lho, kok cah cilik? Di sana umume ngoten niku lho. di sana. Nun. Aku arep takon kowe. Kowe menungso apa dudu? Kula menika mboten menungso, kula menika iblis. Sing bau reksa wilayah kene. Oh ngono. Kok gak wedi to, Kang? Mbah. Niki sing mbau reksa wilayah mriki. Oh ngono. Jeragan nasi boran gini iki. Oh ngono. Tetapunane maling. Ya. Terus lanang kok wedok? Lanang. Lanang. Tak aturno ya. Gulune iso apik to. Ya iya, mungkin Lanang. iso nomor. Lanang. Oh ngono. Petakonane maling. Iya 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 ya. Wis sekolah kok urung? Sampun. Sampun. Alhamdulillah ya. Le, nang ndi arek? Jar. Iki lho niki. Kaget. Mbok iki langsung ngomong ngene lho nyapa kok iso minang ngene kok. Nolake sing penak sret. Nek Sret. ale omong-omongan sing didelok maca. Nggih. Lah nek ngene dirungokno, aku ora krungu. Oh gak krungu. Ora krungu. Oh budek. Ayo, nggih. Menika sinten? Aku topan Lah alah iya ya sing kae. jenengan. Oh, iki topan iki lesus mesti. Loh, ninggal lele susu. Oh, Topan lesus lah zaman cilik setelanku ning Kuwi loro kuwi setelane. mati yo Sembrono. Nuwun sewu kok
panjenengan menika damel rasukan kang sae menika saking pundi menapa? Tanggapan. Lah, Gak usah ngake menapa. kaya tanggapan piye? Niki Bupati. Wah, Bupati. Pak Yuhronur Effendi. duduk Kok iso kan kono. duduk. ngawur. Wonten dawuh menapa? Ngene, Piye? dina iki ing Kabupaten Kondobono kene Arep ning lagi tuwuh kisruh Kisruh. kang ditimbul Jenengane nggawa sepion ngono cek roh. iku iso melu wae iki lho. Sepion. Lututne bupati nek ilang, ayo. Ya nek ora usah cedak ora usah mepet-mepet. Dina iki lagi kisruh Kisruh. sing dituwuhake dening Kramat. Nah, Nggonku ngangklang iki mau aku niat golek jago. Ngiras pantes pasang giri sayembara. sayembara. Cok banter-banter mbok. Pados jago. Meneng cok banter-banter mbok kula ora nemen. Mati. Piye jane? Alon lah. Ngapunten. Ngapunten. Panjenengan badhe pados jago. Mbok kula ora nemen. Lek ana truk nganggur tolong tabrakan. Iki piye? Pasang giri patembuy. Oh, Sapa sing bisa nyirep kraman Ngerti. Kuwi tilat-tilat ki ora ngerti. Oh, iki lho piye jelas. piye? Cetha iki lek omong. Kene iki geger. Hmm. Lah, marang sapa manungsa iso nyirep apa iku? Lah malah Kuwi lali. malah lali dhewe. malah ora cetha. Geger. Iya ya geger. Geger terus. Terus. Ya ngono cok mbler-mbler ngono ya ngono lho. Golek jago. Lah jarene golek jago sing piye? Teng omah enten isih lancur. Ya saingkungan ngono. Jago iki minangka kanggo nyirep keadaan. Bener. Wis, sampean lak ning kene ora kleru. Sampean bener lak golek jago, paribasan jago siji, jago loro. Iki bakal tak rampungi. Aku ya ngono. Nek siji kurang, loro kakean, telu mati aku. Pak, aja kakean polah, Pak. Eling asam urat. Loh, tak gawe gerai asam urat turun. Mau nok kentol saiki nok polo. Padha ae. Bener Pak Bupati. Pun kula sing badhe nglampahi. Majeng lho. Bisa nyirep tuwing kraman sing dumadyane Kondobono bakal tak paringi ganjaran. Lho, dikai paringi ganjaran apa menika? Mengko nek wis bisa kelakon. Oke. Tak kei rowo. Apa? Rowo. Rawa nek bajul nyaplok sampean apa piye kok? Tambah. Tambah Oh, tambah. Nah, terus dingoni bandeng. bandeng. Ngingoni bandengi wong tenang. Mergo bandengi menteleng. Iya. Tau tuman kuwi bandeng gedhek. Gak. Mboten enten. Yo, aku seneng bandeng sing menteleng. Iki lho, tampan nono. Nggih, Awakmu Pak. melu gini sayembara. Sayembara ora. Kula tumut sayembara jenengan. Lha bon sayembara? Nggih. Nek pancen kaya ngono aja kesuwen. Nggih. Saiki uga tindak. Budal aku. Sendika Yo, dawuh. aku ya tak budal mulih. Loh, aku ning tak kene. budal. Lha awakmu nyapa? Kowe gak melok grup kowe. Mosok nunut gak oleh. Kowe budal wis budal aku tak anteni kono. Ingkang baku wonten kakang kula mesti rampung beres. Ayo, Teh. Ayo. Wal mlebu dadak royokan sih. Budale. Iya.